Lisibet biar anenggih peniku ingkang ngiseni dikir malut Nabi Coro Jawi Kanjeng Bendoro Raden Temenggung Letnan Kolonel Martonegoro Priyayi Ageng Bupati Nayogo Madani Ningrat ingkang madani abdi dalem Menteri Kito saha pratekipun abdi dalem prajurit ing negari Ngayogyakarta adiningrat permila kersa dikir malut Nabi Coro Jawi ing sakrehipun boten sumerep dhateng tembung Arab dados katambung Jawi sedaya nyariosaken Gusti Nabi Rasulullah sallallahu alaihi kang kinaryon pepunden mundrene tiyang Islam sadaya sabab sampun dipun galih kalian ingkang rayi suwargi Kanjeng Pangeran Yudhanegara Letnan Kolonel pun staf haji dinipun Tuan Besar ingkang wicaksana ingkang nguwasani bawah angin sedaya sarta sampun dipun bagekaken dhateng Tuan Sayyid ing tanah Jawi ngriki permila Kanjeng Raden Temenggung Letnan Kolonel Kumendan Marton Yudhanegara kersa nganggit maulud Nabi Coro Jawi supados yen kamirengaken para ageng utawi alit tuwin ahli sedaya tuwin para putra wayah kakung putri mewah para ahli sedaya lan sakwerninipun tiang Islam tanampi wanita supados enggal sumerep sarta mangertosi surasanipun maulud Nabi wau ingkang mugi-mugi angsal sepaatipun Kanjeng Gusti ingkang ngangkurat sedaya ingkang ngasta kuwasa syariat ingkang kabeh nggih dadosa sarat cahya kayuwana dumugya ing garwa putra wayah sedaya lan mugi-mugi dipun sirnakaken sekathahing dosa ageng tanampi alit sirna saking berkahing Kanjeng Nabi Rasulullah dene to mawi dipun sekaraken mawi gending Jawi sabab sampun dipun bagekaken dhateng para ulama kagalih boten wonten sanesipun singir Arab cara Arab lan gending Jawi amung kaap cara Arab lan cara Jawi kemawon kadamel cara punapa-punapa janji marengga Kanjeng Nabi inggih sae sadaya sarta maseja branta dhateng Gusti Allah Ta'ala Allahu Akbar ingkang sifat jalal kamal ingkang mugi-mugi mewah emanipun putra wayah tuwin para ahli sedaya supados remena dhateng kesaean kasuprih kencenga ngibadahipun putra wayah wau sedaya angsala supaatipun Kanjeng Nabi ing donya prateng pralena punika lajeng anyirasaken miyos dalem Kanjeng Nabi malih kulingrat ingkang badhe amarnata ing akhir zaman Nabi panutup amung kasisarengat kang jumeneng kang kaping 6 lajeng buka singir lagu Jawi kang mangkono tembangir nggih